Aku salam kabeh. Project punika ing tutul karo sampean guru markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben indikator ing liyane rinci. Yen perlu, sampean bisa sijine iku ing mandeg. Sampean bisa ndeleng kabeh pratandha organisasi kasebut kanthi rinci. Kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki Cloudflare Inc. ticker NE. Review iki adhedhasar data tanggal 24 Mei 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Cloudflare Inc. kalebu subkategori T-Internet, 72 organisasi melu pambiji lan iki pancen representatif. Kita bakal katon ing meja supaya ing mburi video iki. Skor sakab kanggo perusahaan, minus 7,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika, 3,3 terms. Looking liar, ing pasar saham as minangka kabeh. Kita bisa ndeleng sing asil rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,9 terms. Marang perusahaan minus 7,5 terms Cloudflare Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Cloudflare Inc. lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng Cloudflare Inc. nuduhake dinamika 112,5%. Marang dinamika rega ing subkategori 9,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan Cloudflare Inc. gunggungipun 54,79 miliar dolar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku 12.485 miliar dolar. Cloudflare Inc. nuduhake 0,439% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Regane buku perusahaan kira-kira $1.27 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku 1.089 miliar dolar. Cloudflare Inc. nuduhake 0,117%. Kanthi bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Cloudflare Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar saham yaiku 0,439%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 0,117%. Iki 73% kurang saka nuduhake nilai pasar. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori, ala, minus 1 poin. Organisasi sing diteliti nduweni kewajiban utang $1.322 miliar. Utang kanggo rasio kapitalisasi buku punika 104,1% saka ibu kutha. Asil saka kewajiban finansial perusahaan, ala, minus 1 titik. Imbangan rega saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 27,9, kang akeh samsaya awon saka rata-rata kanggo subkategori. Nilai pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, banget ala, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $82 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi samestine $355 mayuta-yuta. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo perusahaan ing subkategori, pasable, 0 poin. Rasio regane kanggo revenue perusahaan punika 30,9. Rata-rata ing subkategori yaiku 6,4, yaiku 383% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, ala, minus 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.770 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi pratandha revenue mangsa ngarep dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, ala, minus 1 titik.
Wates sales minus 4,6%, karo rata-rata 22,8% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 27,5%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori Passable minus 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor personel ing subkategori punika 0,178%. Iki 147% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $12.850.000. Dene kanggo subkategori yaiku $5.224.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 146%. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Passable 0 poin. Jumlah bati saben pegawai individu saka perusahaan minus $19.200. Kanthi rata-rata kanggo subkategori $187.100. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 90%. Evaluasi bati saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Bagian saka revenue saben pegawai organisasi punika $415.000. Subkategori $819.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 97%. Sales saben taksiran pegawai dibandingake tokoh subkategori Passable minus 0,5 terms. Jumlah enggo bareng singkat 2%, nalika rata-rata kanggo subkategori punika 1%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 77% kanggo perusahaan Cloudflare Inc. Kanggo subkategori, tingkat iki 55%. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $158. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $146. Prabdan antarane prakiraan nyoto lan ramalan konsensus kira-kira minus 7%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan ditampa umum ing mangsa saiki dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis perusahaan Cloudflare Inc. Sistem informasi lan referensi guru markets kaputusan wis digawe. Buka perdagangan kanggo didol kanthi rega $158.04 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif kurang. Organisasi ditaksir nggunakake metodologi penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 133,01. Mandeg mundut disetel ing 183,07. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 23 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker NRDS minangka transaksi tuku utama. Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing rega nyata. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.